Satu tebang susu spesial buat Nanda Raditya Alfikri. Semoga menjadi yang soleh. Aduh Romo, Ibu ngapurane aku sekali salah lan dosaku luputku. Tak romansani aku tuh weni dosa nganti saiki isih krasa ning dada. Rino wengi lali ku tansah gedhona memuji marang kang kuwasa. Enggal ento paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Ganti ana maning marang wong tuwa yen nganti sing mati bulurah nganti ana anak lali marang wong tuwa. Yen nganti ana 1001 sing lali suwargane donya ana sukune wong tuwa. Wong kang tuhu bekti gede kajarane. Spesial kangen Mas Raditya, semoga menjadi yang soleh, sukses, yang kawono, dan juga patut yang berbakti kepada orang tua, jadi anak yang berhasil. Ngapuraken aku sekeng salah lan luputku. Tak rumangsani aku tuh weni dosa nganti saiki isih krasa ning dada. Ku tansah gedhona memuji marang kang kuwasa. Mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya.
sukone dunya ana sukune wong tuwa wong kang tuku bekti gedhe ganjarane suwargane dunya ana sukone wong tuwa wong kang tuku bekti gedhe ganjarane. Wis siang, Kakak Mbak Ana mungkin satu bang lagi. Kasihan ini adik-adik. Monggo.